Ya wis ngono ora apa-apa. Ora wurungan aku karo kowe nganti lama-laman paling ora dadi gelut. Mungkin aku karo kowe nang kene dadi tepo tuladane. Sedulur ing tambak sira kene tak nganti jogi. Aku karo kowe gelut tak ora apik. Nyontoni kok nyontoni gelut. Oh ya, nembang wae sing apik. Dasare prajanggone komplit, gamelane ya apik-apik. Waranggonane ya papan. Nembang sing apik dasar udan-udan ngene iki ya ora ketembang karo udut rokok Samsu lak ya seger to ya giya. Oh, nggih to seger. Ya nembang. Ah saiki urut wong urut nom. Nah urut wong kagaring sik golek aku terus Bagong. Oh ya. Saiki aku tak nembang. Bar nembang apa ya? Aku ora ngarani kok. Ben sak karepe ibu kono. Arep ngene tembang apa? Sak karepmu. Pun monggo Bu. Dek dilekasi nembang, dek rampung goro-goro. Monggo. Kowe kok nak mayang kok kemrung. Ora ngarani. Sak mayang kok kemrung kok dalang iki. Wong aku dasare wong geleman kok Gi. Ora jenenge mayang kok kemrung ki apa? Aku gelem wis pokoke. Aku tak leren udut Samsu karo ngombe kopi. Mayang kok kemrung ki ngopo jane iki? Ngombe kopi. Wis ngombe apa Gi? Wis ngombe apa? Lho, nyoparunan mbak aku ki. Ora kowe iki mayang kok kemrungsung ki ngopo? Apa? Lho mayang kok kemrungsung ki lho. Lah kaya iki kan iso jane dalang ki ora kurang lakon. Ya wis. Ayo, Mbak, nembang karepku aku ora ngarani. Kalah-kalah. Ayo. Wah, udan-udan ngene madang mbek sambel tumpang paling enak ya Pak Dalang ya. Madang ini udan-udan ini iki paling enak madang mbek sambel tumpang. Iya kok bagi kok. Ora madang wae iki kowe. Ora madang mbek sambel tumpang iki wedok. Kok nyambelke karo ibu-ibu sing masak. Kayak glondong kowe ngopo plombong iki. Ayo. Aku ora ngarani sindene sing ndi, tembange apa ora iki tak diajal aku ora ngarani. Aku kayak yo apa wae aku gelem iki. Kayak apa? Manut aku. Ning Jod Samsu. Ora niki kan nuwun sewu Pak Dalang. Pak Dalang. Halo. Kayak di metu Jod ciri gise to Gi. Lah kowe iki ra iso interaktif mbek ngomong mbek Boro Comburi to. Metu Jod tak barang teko lho. Ngene lho, Mas Dalang. Ya, ngene. Wis ayo. Kon enten pilenggah. Ayo ana Bang apa? Ana pilenggah ki lho takonono sih, njaluk apa ngono to, Bos. Aku wis ngomong, aku arep njaluk gen sak karepe kulo. Maksude iki sing para jagong nika lho, enten jagong tiang jagong. Ora arep njaluk, nak ngarani aku ora. Maksude sing jagong niku ajeng nyuwun apa mantawani. Oh iya. Oh sing jagong ya. Monggo bapak-bapak manawi badhe ngersakaken lagu menapa kula aturi ngubungi dhateng Mas Bagi. Nah, maka kesanipun disampaikan dhateng Ibu Waranggana. Pun monggo badhe nyuwun apa? Niku mang kondongane Pak Bagi. Iki dalang BKT. Apa? Budek tur kagetan. Nuwun sewu para pamirsa. Iki wah kaya MC aku. Badhe nyuwun lagu napa niki? Gala-gala. Oh, gala-gala, Pak. Oh, sambal kemangi, Pak. Pak, sambal kemangi. Aku wis ngomong gak arep udut. Kowe pokoke kono purba wasesa tak pasrahke karo panjenenganipun Kang kok Kang. Panjenenganipun Adi Babi Bagi kok Adi Babi. Nuwun sewu Pak Dalang, sing udut kan cangkeme, nek kudune kupinge kan ya ora udut to kudune. Wah, jagomu Pak, lan melotot tenan lagi. Saya Mbak, nembang Mbak. Nggih niki enten panjenengan sambal kemangi, Pak. Oh, sambal kemangi nggih. Nggih. Ora usah belok. Sambal kemangi kok pelok. Masya Allah. Karepe iki dua piye ya? Nah, lah ya ngono kuwi. None no. Boleh sing nyanyi. Enake mangan jangan kecut. Sing pelok iki sapa ora pelok iki ora nggo pelok iki. Peloke kok tak olehke lho. Iya tak olehke. Ayo satu. Gua kedang. Ayo. Iya.